Oke, bersama Mbak Bintang. Giling. Gala. Yuk, gala. Gala-gala ya, Oke, Bapak. siap. Oke. Siap ya. Alhamdulillah sehat. Iya. Jenengan gimana? Ini Alhamdulillah. pertemuan yang kedua kali ya, Pak Oke, ya. kemarin di Pak Yudi nih. Nggih. Ya, siap. Oke, permintaan 05 gala-gala. Ya, terima kasih. Oke. Terima kasih Bapak Didi. Kepada Bapak Titik. Pepeling siap. Ngajak siap. Terima kasih kepada Pak Titik yang sudah menangkan. Suaranya kok iso ngono piye, Mas? Polisi. Totot. Oh, Iya. HT manual ya. Iya. Oke. Nah. Dan multifungsi ya Mas Bambang gitu bae. Jenenge lambe godir wis ngene iki. Pokoke dadi dhuwit. Ya. Ya, iki ana pamundutan saking warga RT 05. Nggih. Podang kuning. Ya. Pedang kuning dan dibablasne sesi deman nggih. Nah, mumpung padha slendrone. Nggih. Sadana. dalam Pedang kuning kalih sesi deman nggih. ya. Oke. Engko pepeling iki mawon nek sing nyuwun dibarengne pas all artis. All artisnya. Kanggo panutup engko pepeling dadi bar seneng-seneng awake dhewe kudu eling karo Eling sing ya gawe Mas ya. urip. Nggih. Aja lali iki mau habluminanase wis bar ngono engko terus habluminallah. Alhamdulillah. Wes jan pinter ya Mas ya. Pinter. Sampeyan ki ya iso ngaji. Ah, pinter. Terus apa nih Mas? Maling. Kosong ya. maling. Ya. Ya. Medley antara Medley. Podang Kuning karo Sedeman ya, Nak. Oke. Oke, dari warga RT 05 dan juga panitia saking Iya. Pak Dari Bapak Sinten, ayo sapa Mas? Ayo. Pak Dolima. Bapak Ndoli. Pak Ya bener Doliman. para? Bener para Mas? Iya, Dolimo apa Doliman? Nggih, kowe lah. Matur nuwun. Ya. Pepeling medley kok pepeling. Podang kuning. Sesi Deman. Surya Buana Lintang Kairo. Ya. Luwih becik patenon titang pisahan ternyata selestia riwangi samudana marang kulawarga karawalan praputra liwat kincanging alis semut tandur anglandang resati atiku senatian wasling ser yoswaku aku isih mampu nglakoni salahku monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadukaan jiwa ragaku keramtangan matan membro rupa karo pinjo So. piye lho ya Mas? Lah apa-apa. Ndak mau nyanyi aku nanti. So. Urip ana tak gede wit aku koni masa di sini kowe apa-apa wis senang sesudah mesti Podang Kuning. baca
kami saking panitia Iya, dari kalian panitia. warga RT 05 Iya. nuwun sesideman kalian Dan podang kuning. mugi-mugi saged dados jambine saya. Nggih, Mas Nah, Bambang. Dalah. iki mergo wektune ngoyak Nggih. sampean sak lagu kas bareng ngono terus lagu terakhir pepeling. Oh iya. Ha, apa ki sing kira-kira sing biyakno? Iki mau langgam wis to sampean? Sudah. Nah, saiki sama nyanyi apa sembarang. Iki mau bapakmu nyuwun Jawa Sumatera, nyuwun pangapunten nggih Pak Kus nggih. Benjing ben mau nek pas sunatane Mirza Prabine Lintang, kula tak nyanyi Jawa Sumatera nggih. Tenan ya, Mas? Iya ya. Oh iya. Wis to, masalah sok-sok rabi MC-ne aku ra mbok bayar gak apa-apa. Tenan lagi. Iya. Di live streaming loh, Mas. Iya, aku mbok bayar ra mbok bayar gak apa-apa. Aku tak njaluk bapak ibumu dhewe ya. Lagunya apa ini, Mas Bambang? Sembarang, Mas. Apa lagunya bapakmu? Lagu Nyawi apa? Nyawiji. Suwune ini ayah loh sampean, Mas. Nyawiji. Muga nyawiji. Muga nyawiji. Nyawiji ya. Iya, nggih, lagunya boleh, bapakmu boleh. ya. Iya. Lagunya Pak Kus gitu Pak ya. Sowe ra. Ayah ndelek kok, Mas. Iya ya, sik nyapne sangu nggih aku gitu. Yo, sorry abang. Nyawiji dari Pak Gus, ayah dari Lintang Kairo. Kepimbang sasi kowe ra ngabari kowe pimbang atiku iki yo ngerteno opo sing tak rasa janji atiku ra bakal liya Joko tresnomu tak antini kamu sajan bimbang ati mergo kowe ngabari tansah tak antini aku wis ngucap janji siji panyuwun kutong jaga atiku sajen apa tansah tak akoni muga-muga tresno iki nyawiji Surya Buana Dewi Ambira Tangan lo. Tak sogok, tak sogok. Tak sogok, tak sogok. Tak sogok, tak sogok. Opo sing tak rasa janji atiku ra bakal
tresnane warga RT 5 ana judeg muga-muga Selalu nyawiji, Mas. tresnane warga masyarakat nyawiji dadi siji bersatu untuk membangun dusun dan lingkungannya menjadi Gemah Ripah Lojinawi. Amin. Sehat Nak. selalu ya, Mas. Aku tak pamitan dhisik. Nggih. Lagu terakhir pepeling ya, Nak. Iya, Disiapne siap. karo Mbak Yumu kabeh. Nggih. Oke. Bapak Ibu sampun wancinipun Surya Buana nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan. Matur nembah nuwun kagem Pak RT 05, panitia, pemuda dan pemudi dan juga seluruh warga masyarakat wonten ing RT 05 Dusun Judeg Babatan Ngancar sampun kersane bali kula sak kanca anggenipun tasakuran tahun baru 2026. Mugi-mugi ing taun enggal menika sedaya pinaringan kesehatan, pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, anggenipun usaha pinaringan lancar, tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet dening Allah taala. Allahumma amin. Matur nembah nuwun kagem sedayanipun ingkang sampun paring rejeki dumateng kula sak kanca, mugi-mugi rejekinipun tambah kathah ugi barokah. Allahumma amin. Matur nembah nuwun anggen kula gegojekan tetembangan kirang anuju prana wonten penggalih panjenengan nyuwun agunging samudra pangasami. Hageru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis pepeling Surya Buana. Lah, sumangga. Thank you.